Iki ngertep ora? Anoman ya Senggana, ya Rama Ndayapati, ya Mayangkara, ya Maruti, ya Tumija. Sanes. Mboten mawi Tumija. Ora nganggo mboten. Iki jagoku iki. Tau tate mbedah negara Ngalengka Ijen. Ngalengka diobong Dasamuka keplayu. Prajurit buta pirang-pirang diremuk karo Anoman. Aku tak takon karo kowe, tau apa Kurawa mbedah negara? Tau apa? Lakone apa aku tak takon? Urung tau, iki Ijen tau ya, Man. Sampun ate. Kondang Gembong Mangliawan. Lho. Utawa Anoman dari Gua Hantu. Ya, Man ya? Nggih. Kula menika saking Cibuk Cangkiran. Wis tak meneng wae kok iki tak gawe lakone. Oh, nggih, nggih. Anoman dari Gua Hantu. Hah? Ora ketap-ketip nih. Ayo dicoba ye. Surtayu mungso Anoman, jagoku mungso jagomu, botoke gelut lo boto. Aku ora gelut tak. Aku terima ora gelut sing baku aku ming nantangke karo kowe. Mundur, dicoba. Jagoku kalah karo Surtayu, Raden Anoman kalah karo Raden Surtayu. Bleh. Kleti dhewe. Inggih. Kula atur seminggah kula Bagong Padi kula trajang. Ayo didokke jagone. Kowe mundur aku mundur. Ayo ditatoki ae. Mbut ora. Yo satu-satu. Moh. Ora wani kene. Canggilele. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Blegegek sak dulita mel mersasat kaya kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu. Dene amung sak padukuhan karang kadempel kemawon. Niki mboten mangling kados rawuhipun Ndara Gatotkaca. Den Ndara kula sesembahan kula, Gus. Ndara Tetuka winantu ing kabagyan rawuhipun wonten ing karang kadempel, Den. Ndara Gatotkaca. Siwa Semar iya. Taun sami nalikaning kawidadan niring sami kula praptaku ning karang kadempel wa. Kepareng aku maturake sembah pangabektiku kunjuk marang Siwana Yantaka. Ampun kowae adat. Kula niki namung batur, kula niki namung Panakawan. Kula niki namung kawula, sampeyan iku sesembahan kula kok sampeyan ngaturake bekti kelawan ingkang abdipun Semar. Dosa napa sing ajeng kula sandhang nek kula wani nampa pangabektinipun bendara kula Siwa Semar. Panjen kepara nyata lenggahing Siwana Yantaka ning padukuhan jejering Panakawan. Nanging saka panyawangi Gatotkaca Siwa Semar tan prabeda karo Ismaya ingkang bakalan ndung kabagyan marang jagat saisine Siwana Yantaka. Nggih pun mboten mungkin nek krungu anak-anak kula ndak saya lida kurang ajar kali kula dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Den. Yo Siwana Yantaka kaya wis ora kepenak praptaku ning padukuhan karang kadempel. Nuwun sewu Ndara, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing abdipun Nala Garing. Nala Garing tak tampa pangestu Tampanono. Nun nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat paripik dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Gus. Yo Nala Garing kaya wis ora kurang kepenak praptaku ning karang kadempel. Nuwun sewu Den, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing abdipun Panakawan Petruk. Petruk tak tampa pangestu Tampanono. Panakawan Petruk kula pun dinggo jimat paripun dayana ning kasantosan dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Ndara. Ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak. Nyuwun pangapunten Ndara, kepareng ngabdipun Bagong ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestu Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripik dayana ning kasantosan dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Nun nggih
Dawa sami-sami ndara. Sing dawa sami-sami apane kok? Tiba padha-padha ngene lho. Lah iya, nek wis ya wis ora sanggo dawa sami-sami. Dipun sengecaken nggih, Den. Ya Bagong, kok ya wis ora kurang kepenak. Nuwun sewu. Janur gunung kadingaren. Gajeke kula ora weruh pitike padha tarung, prenjake ora padha muni. Lah kok dadi sampeyan rawuh enten Karang Kadempel, Gus? Napa enten pandangon saking Pandhawa? Napa sampeyan rawuh saking pribadi sampeyan piyambak? Mugi kepareng Hamba Barana. Upami pancen rawuh wonten Karang Kadempel diutus dening para Pandhawa. Ing ngabding Semar nandhang kelepatan dosa menapa ing kula sandhang kula boten badhe selak ning nek rawuh paduka ajeng paring ganjaran dhateng Semar terus lelabuhan apa sing pun kula tindake menawi kepareng kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna upami menika wadi tumraping anak-anak kula awi kula dereke manjing sak lebeting griya pepanggihan catur nitra lan adipun Semar Badranaya Siwa Semar wonten dawuh Den panjen kepara nyata ingkang sepisan pratane Gatotkaca ana ing Karang Kadempel yakti dilek marang kawidadaning Siwana Yantaka lan para Panakawan kabeh matur nuwun dene Dungka Pangka loro ana wigating bakal daturake marang Siwana Yantaka wigatos sing pripun pratane Gatotkaca ning Karang Kadempel sayekti diutus dening para pepundhen Pandhawa nanjihake marang Siwana Yantaka Pusudakara telung candra etung klungganing dina samangga iki Siwana Yantaka ora sowan marang Praja Ngamarta apa pancen Siwana Yantaka nedya merang Kampuh Jingga tegese ora suwita marang negara Ngamarta apa pancen ana panyendhu pangandikaning para Pandhawa ingkang gawe kogel kagelan penggaling Kakang Semar apa pancen ana panjaluk sarta gegayuhaning Kakang Nayantaka yen to pancen salah siji mau ana ingkang cocok sarta ana ingkang gathuk kalawan pangrasaning Siwana Yantaka mara paringa dawuh marang Gatotkaca kabeh bakal ndaturake marang para Pandhawa Siwa Semar Siwana Yantaka mugi keparenga paring kabar sarta paring dawuh kelawan Gatotkaca Siwa Semar lae blegegek ugek-ugek sadulita mel nuwun sewu Den nek sampeyan paring pangandikan salah sawijinipun apa sing mangandikake ana sing gathuk ana sing mathuk kalih atine Semar nyuwun pangapunten telung perkara sing mangandikake kala wau siji mawon boten wonten ingkang gathuk kaliyan ati kula siji napa kula ajeng mirang Kampuh Jingga medal saking pasuwitan negari Ngamarta krana kula telung candra menika mboten sowan. Nuwun sewu lho Den. Semar niku dereng kewengku dening sapa-sapa. Semar niku uripe merdika. Tur sabab menapa kok kula tansah caket wonten negari Ngamarta, kula tansah sowan dhateng negari Ngamarta. Mergi nuwun sewu Blakasuta. Kula niku gandrung kalih para Pandhawa. Kula niku gandrung kesengsem kalih para Pandhawa. Ing ngatasé enten jaman kaya ngeten, lah kok tesih enten satriya ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Contone ndara-ndara kula para Pandhawa. Mongko satriya liyane enten jagat niku adat saben nuwun sewu kagaduhan pakarti milik gendong lali ora krasa nalika dadi satriya mbiyen disumpah diungkuli kitab suci ning bareng wis dadi satriya akeh-akeh padha menggok dalan lah niku ning nek Pandhawa mboten mula tentreming jagat raya ayeming donya menika gumantung dhateng para Pandhawa. Nggih satriya-satriya para Pandhawa menika ingkang tansah kula ajeng-ajeng saala alaning donya mesti enten tukuling siji loro menungsa ingkang mangke badhe ambabar kesaenan. Saapik-apike panggonan mesti eneng siji loro tukulaning menungsa ingkang watake angkara budine candala jer menika sampun pinesti dhateng kodrating Wang Mahanasa. Merga
isining donya menika mung werna loro, ala becik bener luput. Sugih miskin bungah susah padang peteng mlebu metu. Iya, Siwa Semar nggih. Mula nek ana ala mesti eneng becik, ana susah mesti eneng bungah, eneng bejo mesti eneng cilaka, iso mlebu mesti iso metu. Iya. Niku lho, Den. Mula kula gandrung kalih para Pandhawa niku kula seneng. Lah, caket kula kalih para Pandhawa menika merga sapa sing cedhak karo wong apik bakalin duwe aten-aten sing becik, ning sapa sing cedhak karo wong ala bebasan ora mangan nangkane mesti babul pulute, mesti kecipratan walane. Yo. Dadi kula suwita teng Amarta menika dereng kewengku tegese nek carane sakniki kula niku dereng gadah surat pengesahan minangka dados abdining para Pandhawa. Ngoten. Mula kula ora sowan aja kok 3 sasi, setengah taun, gedene setahun, munggahe 10 taun. Niku kula ora kewengku dening kewajiban sowan. Merga uripe Semar isih merdika. Sepisan, angka 2. Semar ora sowan apa duwe gegayuhan. Nuwun sewu lho, Den, kula niki wonge ngukur karo kekuatan kula. Mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol gayo wulan wuta ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Napa sing kula gayo niku ya kula jumbuhke karo kekuatan kula. Kekuatan kula sak menten, gegayuhan kula ya aja nganti ngungkuli marang kekuatane Semar. Mengko ndak nubruk mrana mrene, ndak numbuk bentus ngudel bingung. Sing wekasane mboten kasembatan napa sing dijangka. Iya, nggih. Niku kula. Lah kula niki derajate ming batur, kula niki ming Panakawan. Kok arep duwe pengangkah sing dhuwur. Derajat kula Panakawan, derajat kula batur, pengangkah kula ya ming saukur karo derajating batur, ming saukur karo derajating Panakawan. Angka 2 pun kula jelaske. Sampeyan ngertos to? Iya, Siwa Semar aku ngerti. Syukur. Sing ganepe angka 3 panjenengan paring dawuh apa ana pengendikaning Pandhawa sing gawe kogel kagelan atine Semar. Saksuwene kula tepung kalih Pandhawa, saksuwene kula momong Pandhawa ngetutke pendhawit kuncung nganti gelung kuwi jabang nganti claprang. Ora ana sithik mawon ngendikane Pandhawa sing natoni atine Semar. Pandhawa niku pendak-pendak dawuh karo abdi niku mesti tembunge ngati-ati. Sak ora-orane nek kongkonan ora kaya kula niku dianggep wong cilik terus ditendang alor, ditendang idul nganggo swara sing ora pantes kongkonan karo sak ngisore. Ning mesti nganggo tembung jaluk tulung. Lah menika lho. Menika pun ditinggal. Enten donya niki mboten nonton sing nganggo tembung bahan jaluk tulung. Rumangsa derajate dhuwur, rumangsa derajat luwih ngisor terus ming waton dawuh sak kepenake dhewe. Tulung jupukna kae. Tulung jupukna kae. Ngeten menika tembung sing langkung prayogi. Langkung-langkung nganggo tembung coba njaluk tulung. Nek kowe sela aku tulungono. Barang ana kono kae gawanen mrene. Niku sing dijaluki tulung lega. Ning nek dawuh nganggo tembung sing kasar arep mangkat tengati tatu. Sok meneh nek dikongkon mesti ora gelem, mesti kakean alasan. Nek mboten percaya mang praktekke. Iya. Niki kula matur napa anane lho, Den. Napa sing kula aturke menika lahir lan batin. Ndara-ndara kula Pandhawa niku basane alus, tembunge kepenak tengati, tata kramane wutuh, unggah-ungguhe kebak. Mula sapa sing caket karo para Pandhawa mesti dadi alus bebudene, mesti dadi alus unggah-ungguhe, mesti dadi alus tata kramane. Teng jagat niku pun mboten nonton. Mula kula aturke wungsul wangsul. Donya niki wis kobong karo wong-wong sing tumindak angkara, wong-wong sing lelamisan, raine becik ning atine lethek. Ning dereng karuan raine ala ning atine lethek niku ya ora bakal nuwun sewu ampun digebyah-uyah. Mula aja sok kulina ngempukke watu ngatoske banyu, giri lusi jalma tan kena kinira. Iya.
Mangsawang bocahe niku raine kaya wong nakal ning atine apik niku ya pirang-pirang. Kosok baline atine alus raine ala niku ya ora sithik, raine niku becik ning atine lethek gedhoane niku ya ora sithik. Mula Pandhawa niku pasuryane becik tumus tekan ati. Mula ati kalolati lan pakarti nyawiji niku Pandhawa. Banjur besok kapan Siwana Yantaka nggone bakal rawuh ning negara Kamarta. Para Pandhawa ngenteni rawuhing Siwana Yantaka. Mengke riyen Den niki lelakon tesih sinengker dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Kula nembe mangkung kelawan dewa, kula nembe mahasing asampun kelawan dewa. Ampun kleru lek kula mapake awak kula, nek nganti kleru mengke ndak salah kedaden malah ngobar jagat saisine. Ning sing wigati mang tenggo mawon, mang tunggu ku nek pun entuk Sasmita Semar sesuk ajeng teng pundi niku anut karo atine Badranaya Ndara. Tuan sami alok yen to ana wanara kusika seta tegese wanara ingkang nglusing pethak wonten minggah pendhaping padukuhan miyak kang samya sumewa nyerpepeh pindha sata matarangan akarya jingak kang samya mlat nombring kula kawula iki kanca piyak ana daya mikir dalan Tulito. Kaget aku, tak kira karnaval. Karnaval apa, Pak? Lah kok ana wong nyandang munyuk munggah ning padukuhan Karang Kadempel. Iki piye, Petro? Oh sik to, mbok dimatke sik to, Pak. Iki ora wong ning iki munyuk tenan. Aduh, Kiai. King menapa paduka supe dateng kula Kyai. Kok sik to, kowe iso guneman to? Saged. Toto jalma sak tataning jalma wantah. Aku biyen tau duwe sedulur. Tau srawung karo aku pirang-pirang puluh taun suwene wujude ya munyuk putih kaya kowe kuwi. Apa kowe iki? Sumitraku biyen alah. Sariman. Oh, ngawur Bapak. Sariman piye? Animan. Lah Petro iki ngomong ora cemping pecotot ta, Tru? Nala garing kelingan ora? Kuwi iki Anoman. Nek ora kleru lho, Pak. Ning apa ya isih urip? Iya. Apa kowe Anoman? Kiai Semar. Kula ngabdipun Anoman Kiai, kula pun senggono. Kula pun mayangkara. Kiai Semar menapa tasih kemutan? Anoman tenan kasinggihan mekaten. Syukur Gusti iki Maha Agung. Gusti iki Maha Ageng. Wis pirang-pirang abad kowe ora ketemu karo aku. Lah kok dina iki mak jedul ning Karang Kadempel. Anoman kowe slamet. Pangestunipun Kiai Semar wilujeng ning Sambikala. Kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula unjuk Kyai Semar. Iya tak tampa. Pangestuku tampanono ya Man. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Bener apa Pak? Anoman. Anoman Nala Garing. Waduh. Samet Man. Pangestunipun ki Lurah Nala Garing wilujeng bekti kula unjuk ki Lurah. Iya tak tampa. Pangestuku tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Prayogakna ya niki sampun mboten kirang prayogi. Slamet Man, Anoman. Kilura Petro. Wilujeng kilura bekti kula kunjuk ya tak tampa. Pangestuku tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dalan ning kasantosan. Sapa karo kowe sing ngancani tekan kene? Kilura Petro kula namung piyambakan. Lah terus dulur-dulur kethek mbiyen sampun sami pejah. Wo mati kabeh sampun. Kok ora ngabari? Kula mulya mboten mangertos lenggahipun Kilurah Petro kaliyan Lurah Nala Garing Kilurah Semar kula mboten mangertos. Mergi negarinipun sampun benten. Kula mapan wonten ing tanah Hindi, panjenengan tanah wonten ing mapan wonten ing tanah Jawi menika tebih purukipun Kilurah. Wah, jan. Wis do mati kabeh to sampun.
Kae munyuk sing raine wedhus kapimindo. Kae ya wis mati. Sampun ki Lurah. Terus munyuk sing buntute dawa banget. Nganti kaya tampar kae. Cacing kanil. Kae ya wis mati. Sampun ki Lurah. Terus munyuk sing raine boyo sampun pecah sedaya pokokipun namung kantun kula. Wah, jan kowe kaya umurmu dawa to, Man. Pangestunipun dipun paringi berkah yuswa panjang ki Lurah. Syukur. Prayogakna ya, Man. Wilujeng niring sambi kula mboten kirang prayogi ki Lurah. Kowe slamet, Nyuk. Lho, kok mbok yo Man ngono apa kok Nyuk? Kowe iki wong munyuk tenan kok diundang munyuk kok ora. Lurah Bagong wilujeng. Ki Lurah Bagong to menika. Heeh. Wah, kula menika kangen dipun sebut Nyuk kalian panjenengan. Ora lara atimu to? Kawit biyen kula nderekaken Sang Rama Wijaya panjenengane ngundang kalian kula ya tetep Nyuk kados mekaten. Wong ki apa anane? Kowe diparingi rupa munyuk diundang Nyuk aja nesu. Nek kowe diundang rek kirek ngono nesu. Ning nek kowe diundang Nyuk ki jumbuh karo kangananmu. Inggih Ki Lurah. Heeh. Slamet kowe pangestunipun wilujeng niring sambi kula. Syukur. Wah, jane sehat kowe. Inggih. Pangestunipun tasih waras. Ki Lurah Bagong. Untumu ya jek wutuh tasih. Ora ana sing protol. Mboten Ki Lurah. Sehat berarti kowe aku wis entek, Man. Inggih, Bu, menawi panjenengan kirang olahraga. Wis le olahraga iki wis ning ya pancen nasibe dhewe-dhewe kok. Prayogakna ya, Man. Nggih, sampun mboten kirang prayogi Ki Lurah Bagong. Senggono. Kula wonten dawuh Ki Lurah. Nang apa? Lah kok adoh-adoh kowe goleki papan pernahe Semar sak anak-anakku. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bendaramu? Ki Lurah. Wale-wale menapa? Kula menika dipun dawuh dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya. Dawuh kaliyan kula kinen ngupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah persasat jagat nika sampun kula ubengi marambah makaping-kaping. Nanging boten pinanggih kaliyan lenggahipun Ki Lurah Semar. Tumuntun kula tambuh sangganing para kawula. Tumuntun sak mangke kawula paring pitedah dhateng kula bilih lenggahipun Ki Lurah Semar mapan wonten ing Nuswa Jawi. Mapan wonten ing Karang Kadempel. Ki Lurah Semar bejo kemayangan kula saged pinanggih kaliyan Ki Lurah Nayantaka. Iya. Ya pancen sakpurnane nggonku nderekke Prabu Rama, aku tumuli pindah ana ing Nuswa Jawa. Nderekake marang para putra-putra putrane Ndara Pandhu ya kuwi para Pandhawa. Mekaten Ki Lurah. Lah terus wigatene apa sinuwun Rama Wijaya kok dawuh kowe kaya ngono? Mugi andadosna ing kawuningan. Sak pengeripun Ki Lurah Semar saking negari Pancawati, Sang Prabu Rama Wijaya mboten kendhat anggenipun anandang Sungkawa, anandang Rudatin. Pendak-pendak lenggah siniwaka mboten ketingal bingar pasuryanipun Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya, nanging tansah katingal rengu pasuryanipun Sang Prabu Rama. Tumuntun satunggiling wanci dawuh kaliyan kula. Anoman Murapadineng Kakang Semar Badranaya sabab Pancawati bakal rubuh yen to ora tinenggan dening Kyai Nayantaka. Aja pati-pati sira bali marang negaring Pancawati. Lamun ora keduga boyong kelawan Kyai Semar Badranaya. Tumuntun kula bidal saking negari ing Pancawati ngupaya dhateng paduka Kyai Semar Badranaya. Pilih saking menika Kyai, monggo samangke kula suwun kanthi sanget jenengan juga parenga kula boyong wonten negaring Pancawati amomong dhateng sinuwun Prabu Rama Wijaya sakula warga. Menawi paduka Kyai Semar boten kepareng tedhak wonten ing negari Pancawati, tanwandi kula namung badhe nampi duka agengipun kula badhe kaparingan pidana dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya Kyai Semar Badranaya. Dereng ngantos paripurna pangandikanipun Sang Anoman ya Sang Senggana dinampi nenggih Ki Lurah Semar Badranaya. Dadak sakala mangke dumrajak tanpa harapan rawing Begawan Durna Sumamunur Kirapatih Haryos kene kanjeng kagiat.
Gareng aku ora ngimpi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priyagung. Iki sing rawuh kok kaya Rekyana Patih Harya Sengkuni. Wah iya ngono kok. Begawan Durna rawuh glutro. Oh aku ya weruh lho karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Begawan Durna rawuh gong. Wah wis ketekan penyakit iki. Tekan penyakit piye? Nek mau dayoe rada ngepenakke pikir. Anggere ketekan wong loro iki wis ta. Iyem dadi geger, gong sing tentrem dadi congkrah. Mergo wong loro iki nuwun sewu tumbak cucukan. Senengane klincipi carang papak adu kono adu kene. Aja sok suudon. Ora apa ta? Suudon ning asli kok. Asli piye? Wis ta, tetani ae engko ora mesti gawe geger. Ora ya wong rawuhe ketok ya apik-apik kok. Sabar lho Kakang Mremban Durna, sabar. Wis ora usah dadak dirungokke. Panjen suarane Bagong niku ngonten niku. Nggih kula pun ngertos. Mremban wilujeng rawuhipun. Slamet Semar ora takon ning Karang Kadempel niring Sambikala. Kaya tansah pinanganing kawidadan. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula. Iya Semar ndak tampa. Penemban bekti kula katur penemban. Oh nala gareng gak tampa pangestu tampanono ya nala gareng. Kula pundhingga jimat paripe. Ndara Patih Sengkuni bekti kula. Iya nala gareng ndak tampa. Bekti kula katur penemban. Iya Petro tak tampa pangestu tampanono ya Petro. Nggih kula pundhingga jimat. Ndara Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Petro ndak tampa. Pangestu tampanono. Kula pun hingga jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Oh iya, Bagong tak tampa. Najan kowe tak pandhak apa elek karo aku, ning gandeng kowe derajating kawula ngabeti karo piyayi, tak tampa. Pangestuku tak manono ya Bagong. Nggih, kula pundi. Sone aja sok ngarani wong sak nggon-nggon, sak penakmu dhewe. Durung karuan Durna kuwi pakartine mesti elek. Durung koran Adipati Harya Sengkuni pakartine mesti elek. Ora bendinane Bagawan Durna karo Patih Harya Sengkuni kuwi pakartine elek. Mula aja sok duwe Pandhawa sing elek karo aku karo Pak Adipati Harya Sengkuni. Nggih nyun ngapunten ming kerep-kerepe elek. Lah iya aku ya meng ngomong apa anane kok. Kula sing nyuwun ngapunten. Anak kula Bagong nggih Premban. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Sasampunipun asu ingkang dadi napas sasat ingkang dados riwe wigatosipun enten apa rawuh enten Karang Kadempel. Nah, iki ngene ya Semar. Dadi amruhanamu pratakon ning Karang Kadempel iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging aku mundi dawuh timbalane anak Prabu Duryudana. Lan ngerti ya? Iki bakal dadi jalaran kanugrahanmu. Iki bakal dadi jalaran kamuktenmu nggonmu urip ning alam padang. Apa to sababe dene aku matur ingkang kaya mengkono? Mergo anak Prabu Duryudana ngersakake kowe supaya mapan ana negara Ngastina. Kowe mapan ana negara Ngastina. Lah, dene sakwise kowe engko gelem mapan ana negara Ngastina, kowe bakal njaluk apa wae bakal dituruti dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding brana picis. Nadyan kowe njaluk derajat pangkat ingkang dhuwur bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana waton, kowe gelem momong marang para Sata Kurawa lan lenggah ana negara Ngastina. Dadi prataku ning Karang Kadempel iki sayekti mung kepengin boyong marang Semar Badranaya supaya nyawiji marang para Sata Kurawa, nyawiji ana negara Ngastina. Nggih. Oh, Semar mongko to, ngiluwa karo kahananmu. Ngiluwa karo kahanane. Aku tak takon karo kowe. Wong endi sing ora kepengin mukti aku tak takon. Wong urip ning alam padang kuwi kabeh kepengin mukti. Kabeh kepengin turah-turah brana picis, kabeh kepengin duwe derajat pangkat. Kuwi yen wong normal, waras uteke. Nggih. Mula gandeng kowe nyawang karo kahananmu, marata coba. Musuh Jawa, kowe cedhak karo para Pandhawa. Ning Pandhawa ora tau ngerti karo kahananmu. Ora tau gelem dandan-dandan bale wismamu, ora tau gelem dandani karo uripmu. Uripmu ya mung sarwa sekeng, uripmu sarwa ora duwe, uripmu sarwa mlarat kaya ngene. Apa kowe ora kepengin urip sing luwih apik? Apa kowe ora kepengin urip sing luwih becik? Gampang lho Semar. Wonten kowe gelem ngomong para Sata Kurawa, kowe gelem ngomong anak Prabu Duryudana, kowe tekan negara Ngastina. Dek, kowe tumuli bakal diparingi pangkat. Yen perlu bayaranmu per sasi, kowe ngungkuli marang para priyagung-priyagung negara Ngastina, kuwi bakal dituruti. Oh, sandanganmu ora kok lucu kaya ngono kuwi. Jarek ora tau ganti. Monggo wujudane ya kaya ngono kuwi. Ning negara Ngastina, kowe kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng bakal kelakon.
Suwengmu ora kok suweng lombok abang nganti bosok kaya ngono ganggu-ganggu wae. Kowe kepengin nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, mongko dumadi saka inten. Kowe bakal kelakon. Yen perlu kowe bakal duweni titian kereta kencana tinarik kuda 8, kowe bakal kasembatan. Waton kowe gelem momong marang Warsata Kurawa. Iya Semar. Aku sing dadi seksine. Yen to anak Prabu Duryudana pancen paring pangandika ingkang kaya mangkono mula nek kowe gelem, nek kowe kersa, ayo tak boyong ning negara Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Kowe ning kono bakal disunggi-sunggi kaya aji, sinungga-sungga kaya pusaka. Ora kok ming neng kene dadi Panakawan, manganmu ora ajeg. Kadangkala sedina ping 3, kadangkala sedina ping 7. Kuwi lak ya memelas banget to. Monggo kowe cedhak karo para Pandhawa. Kebangetan temen para Pandhawa ora iso nggulawentah karo uripmu. Lah nek cara aku urip kaya ngono kuwi terus gunane apa coba? Ayo saiki tak kanthi ning negara Ngastina, kowe bakal urip mubra-mubru, kowe bakal urip seneng-seneng, suka-suka parisuka mangun sukaning penggalihmu. Kowe bakal tentrem urip ning alam padang. Coba aku tak takon, wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak? Mesti kabeh kepengin kepenak. Kabeh kepengin mulya, kabeh kepengin sugih, kabeh kepengin ora kekurangan. Kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganep. Yen kowe kok petung aku kok kaya wong ra normal. Urip kaya ngene kok tok lakoni, monggo uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng. Senenge nggo napa aku tak takon. Senenge nggo napa? Kowe yen gelem melu ana negara Ngastina kowe njaluk apa wae tak turuti Semar. Kowe njaluk omah. Wis bakal tak sediani. Yang perlu orang meng omah wujudan omah lumrah nanging jaluk tingkat pira lho jaluk titian apa kowe rabi saben dina kelakon aja meng nyap mencep kaya ngono ning petungane Begawan Durna ature Begawan Durna iki petungan nganggo nalar sing ganep swarga donya yen kowe gelem urip ana negara Ngastina begareng piye ampun gelem Pak niku meng kadonyan ngono ora digawa mati. Urip mubra-mubru duwe sugih bondo, duwe derajat niku sesuk ora digo ngadep karo sing gawe urip. Pun mboten saking nggo. Petruk piye? Manut Bapak. Bagong piye? Gelem wae, Pak. Bagong edian ora. Iki ana kesempatan sugih. Ya Pak yo, menyang yo. Durna kon gaweke perumahan. Perumahan apa? Perumahan Panakawan. Aja kuwatir Bagong, mengko tak gaweke. Yen nang perumahan wong 4 iki duwite sepira? Tak gaweke. Mengko yen perlu sing pinggir dalan, sing larang lemahe. Mengko sing pinggir dalan omahe Semar. Sing nomor 2 omahe Gareng. Sing nomor 3 omahe Petruk. Mengko kowe tak gaweke kandhang kirek. Oh ya wis rasah wae. Menungsa padake kirek ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu mlocot kuwi ora. Ngadine kok ora apa-apa. Mangkir yen to Premban. Nuwun sewu. Ukuran sampeyan ngoten kaya ngoten. Lho, ukuranmu urip ning alam padang ki piye? Ukuran kula urip ning alam padang menika mboten perkara brana picis, mboten perkara derajat bangkat, mboten perkara bondo donya niku mboten. Ning ukuran kula urip ing alam padang niku ati. Ana kebekan derajat pangkat brana picis akeh turah-turah nek atine ora tentrem niku padha karo menggunggung penyakit. Yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine. Mongko bondo donya derajat pangkat niku ora iso nulung wong bakal ngadep marang pangellaning Gusti. Halan. Duwe derajat pangkat, duwe bondo donya nek uripe adoh karo sing gawe urip, niku sak dalan-dalan kesandung-sandung, kesrimpet-srimpet. Ning arepa uripe kaya kula niki sarwa kekurangan, ning cedhak karo sing gawe jagat. Lakune ya kepenak, ora bakal kesandung, ora bakal kesrimpet. Kuwi mung penemune wong goblok. Penemune wong sing ora ngerti marang ilmu. Sing kandha sapa? Wong sugih, wong duwe derajat kok adoh karo sing gawe urip. Ming gumantuk karo nggone ngrasake. Ning mesti adoh karo sing gawe urip. Jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mengkono? Mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong. Bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembahe. Contone mboten sanggo conto sing kula dumuk ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungso
sing kokean derajat pangkat kokean bondo donya wekasan mripate wuta karo sing gawe urip terus ngawula karo bondo donya niku pirang-pirang ning ya ora akeh sing duwe derajat pangkat sing duwe bondo donya ya tetep tuwajuk ning manembah marang panguwasaning Gusti niku nggih wonten ning karo sing kula landhake niku perbandingane 1000 dibanding 1 ngoten dadi Semar emoh upama Semar niku urip nang alam padang kula tak urip kaya ngeten niki kula wis seneng lahir kula bungah batin kula seneng kok sik kok kowe iso kandha lahirmu bungah monggo kowe sarwa kekurangan lahir niku mboten kok perkara bondo donya ngoten tumrap kula bondo donya niku nomor ping pinten arepa kekurangan ning nek sedulur kula akeh ora duwe dhuwit ora duwe bondo brana picis ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong sugih dhewe sak donya arepa sugih bondo donya duwe derajat pangkat nek ora srawung karo kiwa tengen ora srawung karo tangga teparuh niku ngrasake melarat dhewe sak donya ngoten dados sampeyan ampun kok sak kepenake dhewe ngukur bondo donya dienggo ukuran supaya Semar melu teng negara Ngastina mboten ning kula ora nolak nek mengke kula wis entuk sasmita kudu menyang endi kula momong lan sapa sing wajib kula omong niku nek upama sing tibane nggih para Kurawa kula ya ora bakal selak tertentu kula ajeng nderek marang para Sata Kurawa ning aja dipeksa ampun dipeksa merga Semar menika merdika Semar yen aku ora meksa karo kowe tegese aku bali marang negara Ngastina bakal ditukani dening anak Prabu Duryudana aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan sing pripun gelem apa ora nek kula gelem tegese kowe tak bela nang negara Ngastina nek kula mboten gelem apa nglakon kowe bakal tak rudo paripeksa mangke riye pendhita kok brangasan to sampean pendhita kok ngujo karo mubal-babaling nepsu wong kula emoh kok mangpeksa nek emoh niku aja dipeksa adile pun enten dhewe-dhewe lelakon ki adile dilakoni penandang niku adile disandang wong nyilih adile nek disilihi nek ora disilihi nggih ampun wong ngajak adile nek sijak dijak niku melu nek ora melu nggih ampun dipeksa aja maksa kamardikane wong urip saben wong urip ning alam padang niku duwe kamardikan dhewe-dhewe atine ora kena direh dening sapa wae anut karo krenteking ati ora sakokean bebangan ora sakokean gunung tanpa guna wase kowe gelem melu apa ora nek ora gelem melu marang Bagawan Dono ngerti ya yen to Karang Kadempel iki wis akeh panjenengan para Sata Kurawa Kurawa sago bumi angos Karang Kadempel Semar Batranaya Bagong ngarep ngopo kowe kowe aja gawe perkara kowe aja gawe masalah iki dirembug sing apik-apik kena wae sik kok sik kowe meneng sik Mar iki perkaraku Durna rawuh mrene iki arep mboyong karo aku ning kata-kata terakhir Durna iki mau sing marai emosiku memuncak Durna muni piye nek kowe ora gelem diboyong nang negara Ngastina Kurawa diketapke bumi angus Karang Kadempel Pak aku iki ketua pemuda Karang Kadempel terus nek ana ora tentreme Karang Kadempel ki berada di pundak para pemuda aku termasuk sing tanggung jawab nek Durna wis muni kaya ngono kuwi masalahe ora karo kowe tok ning masalahe termasuk karo aku lah kowe arep ngopo sampean meneng iki tandangane jagung bakarane tanggung perkarane sakarepmu sakarepku ya sakarepku do meneng sik aku tak omong sik rasa do teng brengok iya Dur lho ora basa karo aku sampeyan sing malah ora kepenak omongane lho aku muni apa sing terakhir mau sampean muni pripun nek Semar ora gelem tak bayane negara Ngastina negara utawa Karang Kadempel kene bakal tak bumi angus kata-kata sampeyan sing terakhir iki sing nyocok perasaanku sing ngenani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki tembungku sing endi rumangsamu apa anggepmu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo Karang Kadempel Karang Kadempel ki mung papan panggonane Semar aja dikatut-katutke nek kowe ndek perkara karo bapak dirampung karo bapak ora ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel
nek kowe arep mangko Sakarang Kadempel ateges kowe arep nyang sarake kawula Sakarang Kadempel mungsuhe dudu Semar ning iki Limas iya aku nek ra tuku rokok sik hae sengkune wis gila kae hah mungsuhe keamanan Karang Kadempel mau kae didapuk dadi keamanan gong sabar gong kowe asal cerewet kowe nek rawani meneng wae engko nek nganti gegeran aku sing nandhangi aku nek tak ganti sik nek ra siap nganggo pakaian pencak silat kanggo latihan pencak silat nek nggondupak raimu wes aku ki pendhita wis ngerti sing ngomong kowe iki tukang parkir ya sapa kowe iki pendhita nek ngono wis pancen wani karo Begal Durna sing tak wedeni awakmu wah yen ngono Cetha Bagong sing mepalangi karepe para wong-wong Astina nggone boyong marang Semar Badraya pancen tak ajangi nek tembungmu apik aku ora bakal mepalangi nek gandeng tembungmu wis gawe panas kanan Karang Kadempel kowe ngrasani uripe kawula Sakarang Kadempel ora ana sing iso mepalangi karo kowe kejaba namung Nalendrang Malawa Pati Prabu Angling Darma saking edian cah nek wis muni ngono kuwi ora kena dipenggak kaya ora blek kedua gak blek kedua engko gak uga wis wong anggere susah seneng kok blek kedua sadulita lit mel ndring mel lit ki ngono Bagong mulai elek ora salah ngopo lho nek ngono kowe wani karo Begal Durna sing tak wedeni apamu ayo nek pancen kowe wani karo Begal Durna ora ning kene papan wong neter kanthi dayan kowe iso ngalahke Begal Durna bapakmu slamet ora rak boyong nang negara Ngastina oke ora masalah kowe nantang karo aku boleh silakan kowe iso boyong Semar Badranaya waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk lho gong aku ora ngomong apa ora apa-apa menggo tantang-tantangane kok aku mak tratape kowe jiri ya wonge nglangkai kuandane Bagong metu Jawa piye metu Jawa nandane ya Mbak nek wis resmi wis ijab ya aja sok ditoki njaba kuwi ora apik dosa paham ora kowe paham saiki apike nek tantang-tantangan aja muni metu njaba tanah ayo nendi wong neter katidayan ngono ora kok metu njaba saru ngono nendi pamane wong neter katidayan ning njaba ayo kowe mesti metu njaba ayo ning Platan Karang Kadempel ayo tak jereke dusun tentrem eneng kuwi mesti gawe geger kabeh perkara ki ora kok kudu nganggo perang to Gong ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik Durna jak damai saiki Durna ngendi atakon ora Durna kene ora Durna kono anggere ning Durna ora iso jak rembugan apik-apik anane mung arep gawe kisruh ngono nek ora ditandhingi sampe nake dhewe terus ha iya ning kowe ora ngerti Durna wis sumbar nggawa Kurawa apa kowe wani mungsuh Kurawa 100 wae ayo mesti 100 nek 100 kokean piye Pak Truk Iwangi Truk emoh aku ora ngopo-ngopo kok kon ngewangi reng ayo perang reng ora sudi aku ora ngopo-ngopo kon ngewangi perang apa awake kowe kaya ngene sikile becik tangane cekot kok kon perang teneh modar wah ora omong Truk Kurawa 100 to 100 waduh cilaka iki modar iki aku sakarepmu tandang ngono dhewe rasa kuwatir man wonten dawuh kowe sayang karo aku ra man nggih kula tresno kali Lurah Bagong kowe kalingan to jaman tak tutke goleki Ndara Dewi Sinta nggih mlebu ning taman Soka nggih kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang kalingan ora kemutan nalika semono aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu
do mati ana ta telu nek ra papat inggih terus kowe ngekeki kathok aku lho napa tasih tesih isih kathokmu nyoki beda kathok wong kathokmu nyoki bolongane telu inggih sing mburi nggo buntut lah inggih tak nggo ki isi sih man mburi ki bolong mongko aku ora ndek buntut bareng tak walik iki iso pas pas piye wah kowe ora ngerti ya terus iso kenceng kae ora njarem ora linu tasih dipun simpen sak menika isih ira merek-mereke krokodil inggih aku njaluk tulung karo kowe man wonten menapa mbok Karang Kadempel ditentremke Kurawa disingkirke malah babar pisan kula badhe nyobi kondang kumandang para sata Kurawa dumugi negari Pancawati Sacandala badhe kula cobi kadidayanipun mudhar ora aman heeh aman Pak nek pancen tenan mangkat awan lho nggih ngestaken dawuh Kelurahan Semar kula badhe mbelani Kelurahan Bagong menawi para Kurawa badhe damel geger Karang Kadempel ajangipun wonten dadanipun pun mayangkara inggih pun senggana sing ati-ati ya Anoman nggih ngestaken dawuh anak-anakku aja masrahke perkara iki marang Anoman tok mengko ndak dikira kowe ora tanggung jawab Bagong siap kowe ya kudu wani perang oke ora bakal mundur Pak Wason Anoman perang aku perang heeh nek Anoman ora perang aku ya udah iki menjagake Anoman lho Gong Anoman ki ampun lho Tru gembong mangli awan iki sapa nek ora Anoman ning Anoman ya iso lho kalah karo Kurawa lho petunganmu saka ngendi iso kalah karo Kurawa Anoman ki wis tuwa biyen jaman diderekke awake dhewe nom-noman biyen ya iso ngobong negara Ngalengka ijen ha mateni buta pirang-pirang ijen ning saiki Anoman ki wis tuwa munyuk wis tuwa ringkih awake suda kekuatane nek nganti Anoman kalah Kurawa goleki kowe mbok sing apik terus nek ngomongi wah deg-degi aku ta kowe ora ngedeg-degi iki ming apa jenenge planning ke depan apa terus planning ke depan maksudnya planning ya duwe pikiran ke depane iki piye duwe kegayuhan to rencanane iki piye ngono nganti Anoman kalah kowe sing tumandang oke tak lakonane tak labuhi pati Pak rasa kuwatir wis nang nganti Anoman kalah karo Kurawa rasa kuwatir rawe-rawe lantas malang bakal tak putung bagus ngono kuwi sing tak arepake Karang Kadempel iki bumi wutah getihmu iki papan panggonamu wajib kok tresnani wajib kok belani aja ana engkeng iso ngidak-idak Karang Kadempel siap aja kok ming lara nek perlu mati tok wujudi siap Pak oke ora masalah iki anakmu sing paling iso tok banggake mangane iki kelinci ucul iki Pak tendang mencelat ora iki sane mung mongan wancine nyambut gawe masuk angin nah ya wis njaluk kerokan di sing njaluk paramek di sing njaluk oh alah ngrepot-ngrepotke ya iya oh malah pikiran kanca-kanca ayo wis ben karang yo gareng ki ringkih kok ya nyuwun pamit madal pasilan Pak sing ati-ati aja kaya bocah cilik nyuwun pamit madal pasilan Petro nom-noman Karang Kadempel dilumpukke ora usah melu-melu kok ndak malah kesemplok ing aradan men dirampungi karo Bagong nggih ngestaken dibau Pak bapak badhe kondur mlebet wonten griya Pak iya aku tak nemani ndoromu Gatotkaca menemani apa nemoni Pak nemoni Ndara Gatotkaca. Lah rak ngaten Pak, cetha kata-katane Pak. Iya. Petro karawitan Karang Kadempel wis samapta ing gati sawiga ing diri. Sampun, Pak. Coba kon ngunekke gending Setyatuhu. Oh, tuh. Setyatuhu dengkulmu melocot ora. Durung mulai rimbane kok Setyatuhu. Santi Mulya. Santi Mulya terus. Buka bonang. Oh iya.
kaya dongcok Dolele delelo. Ndololet. ya mangga ya Karo kene iki bapak yo. Ketitik mapake kridaning para sata Kurawa. Bagong yen kowe isih kena tak eman, isih kena tak jum sarana aris, uripmu isih kepara dawa, mundura. Bapakmu wenehna karo aku tak boyong ning negara Ngastina. Masalah kuwi boyong karo bapak ora masalah, Pate Sengkuni. Gelut ora ya gelut. Wis pokoke nang kene iki anane mung Sengkuni karo Bagong, ora ana pangkat, ora ana derajat. Kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa. Sing tak wedeni amamu. Hah? Apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa iki nek ndi nek perang mesti kalah. Wis to? Nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo Panakawan Kurawa menang karo Pandhawa ki ora ana. Nek ana dalang ngrakokke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Ayo muni ya. Aku wis ngerti kertune Kurawa. Dadi aku ora wedi nek kon mungsuh para sata Kurawa. Yen ngono kowe wani mungsuh Kurawa, sing tak wedeni apamu? Kowe mburimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu. Sing tak wedeni apamu? Kowe ora ngematke wae. Iki lho. Aku nggawa ledekmu nyok. Iki ngertep apa ora? Anoman, ya Senggana, ya Rama Ndayapati, ya Mayangkara, ya Maruti, ya Tumija. Sanes. Mboten mawi Tumija. Ora nganggo, mboten. Iki jagoku iki. Tau tate mbedah negara Ngalengka Ijen. Ngalengka diobong Dasamuka keplayu. Prajurit buta pirang-pirang diremok karo Anoman. Aku tak takon karo kowe, tau apa Kurawa mbedah negara? Tau apa? Lakone apa aku tak takon? Urung tahu, iki Ijen tahu ya man. Sampun ate. Kondang Gembong Mangleawan. Lho. Utawa Anoman dari Gua Hantu. Ya kan ya? Nggih. Kula menika saking Cibuk Cangkiran. Wis to meneng wae kok iki tak gawe lakone. Oh nggih, nggih. Anoman dari Gua Hantu. Hah? Ora ketap-ketip nih. Ayo dicoba ya. Surtayu mungsuh Anoman, jagoku mungsuh jagomu, botoke gelut lo boto. Aku ora gelut tak. Aku terima ora gelut sing baku aku ming nantangke karo kowe. Mundur, dicoba. Jagoku kalah karo Surtayu, Raden Anoman kalah karo Raden Surtayu, bleh. Kleti dhewe. Inggih. Kula atur seminggah kula Bagong Padi kula trajang. Ayo didokke jagone. Kowe mundur aku mundur. Ayo ditatoki ae. Mbut ora. Yo satu-satu. Moh. Ora wani kene. Canggileleng tengok dhuwur, Mas. Kene lungguh dhuwur kene ora nang ngisor. Malang kerik. Inggih. Kowe ke Surtayu maju jotos raine dis. Inggih. Ayo gek minggat kowe. Iya. Patih kok dinggat-gatke ra. Apa iki ngengaran Anoman? Iya, nyuwun pangapunten, lakar kaleresan mekaten Gusti Patih. Dicoba kekuatanmu apa pancen isih padha duk nalika kowe isih enom. Pancen aku krungu kondangmu ning durung ngerti kasunyatanmu. Ayo kalahno anake Patih Sengkuni para sata Kurawa mlayu badhe njajal kula sumanggaken Surtayu aja kaya bocah cilik aja meneng bae. Iki tandang ana Anoman ora minggat pecah siramu para maju legane atiku Raden Surtayu.
Nginjen apa? Nginjem cangkemmu. Kula niku munyuk iki lho. Munyuk menika menawi nesu ngenten menika. Kuwi carane piye? Kok iso apik ngono cangkeme? Janipun gampang. Gampang piye? Ilate ditekuk mendhuwur. Inggih. Tekune. Nggih. Terus Sebul. ngono kuwi. Nggih. Kaya kowe kuwi. Nggih. Lho. Kok malah singset? Kule nyebul rada seru. Tekuk mendhuwur nyebul. Ra iso Man. Pengen saged. Jane nek upama munyuke ketok akeh, kula mesti gila kabeh. Tegesipun Kabeh aku iso mbeker, kowe iso mbeker. Kula mesti bubar. Nek duwe aji-aji mbok dinehi. mengke sampeyan jijik. Ora wis. Urun Gelem. mangap. Waduh. Atok apake? Menika daya kekuatan supaya iso mbeker kaya munyuk. Mangap. Wis dilek. Rada angel iki, Man. Dilek. Sanika disebut jebul. Wah! Iki. Rada abot iki ya. Ngapain? Kei. Men munyuke telu. Saya rame. Mangap. Wah. Mau anoman ora ngono. Iki syarat. Kewes. Mangap. Waduh. Kaya ditapuk e, Kang. Aku dadi kelingan sing ora-ora iki. Lek ngulu kaya angil kaya. Sebul. Nah, ayo terus. Terus, rono kabeh. Men aku ora muni. Coba ngono. Aduh. Kena balik ke sithik. Mangap. Kuwi ya pembalasan. Ayo kok. Udu tai. Jadi lek Wah, oke iki ora apa-apa. Oke terus ora apa-apa aja di ngono iki. Pokoke tapuk lho. direk piye? ndono kabeh. Malah iki aku semua dijaluk lho. Oh, cedil ora. Sithik, emah, ngendak ora iso mbeker. Waduh, edan mencolot barang. Ngapa cangkem dingake? Lek tuku sempritan endi? Hah? Lek tuku sempritan endi? Iki ora sempritan ya ora iki pancen aji-ajine Anoman dikake aku.
Oh. Carane mangap. Kurang ngombo cangkeme ming cilik. Komeng kaya cecak. Ameng sithik kok. Nek oke ya mbeker nek sithik mung cedik. Anu genine ora nyambung. Busine ngupil. Ngupil dengkul mlocot ya ora. Ora muni. Wah. Cilaka. Ayo, amo Suramarta, Jayamrata Banjen Pandaya. Ayo candhak ora we. Kok mlayu ngopo? Ndoro-ndoro gati. Aku wegane muncul kowe. Aku meneh muncul kowe. Nek ku tekan kalang kademel wis tak liwangi mlipil-mlipil. Wis tak liwangi mlipil-mlipil. Aja nganti ketemu Anoman tak liwangi metu calean. Oh. Nganti ketemu genderuwo. Genderuwo karo bojone slimbik. Bojone genderuwo kuwi peri. Kok cetok ere. Tenan yakin cumbah aku lah gojek lho. Aku aja nganti ketemu Anoman. Lek ku mlipil-mlipil metu calean nganti diwedani genderuwo sing slimbik karo bojone jenenge ayo. Kuntilanak. Wah. Diplesetke. Anane aku lho saniki gelute musuh kula. Aku mau nek gelut musuh kowe kudu gelem. Ora gelem tak ajar. Apolo nang kene. Oh ketel paksa iki aku. Ya. Ibandanganku jeblok dadamu. Waduh. Ya. Iso ngalahke Petruk, bumi langit tangkep. Ya. Matek dene aku. Ya. Modal we. Remuk remuk piye isih ngadeg kene kok remuk nggawa gaman kowe kok ampuh to lho lha jenenge anake Semar kok ora ampuh ki ayo ngisini-sini to golek gaman oke tunggu dini bacok cilahmu dibano ucakaku Kiai Bendo iya tau tak nggo nyolong kambil ping 3 lakunangan iya elok cilah apa to kuwi silah tenan apa ki cek ketel ora ngerti aduh glaji silahmu tibakno ora bakal di modal kowe ketiban Kiai Cenco apa Kiai Cenco modal semplot cilahmu dia tiban cetok ya pusakamu aneh-aneh to apa aneh-aneh aku pusakamu nek golek tumbak oke kancane gelis oke kancane iki cetok oh taunku materi tukang ping 4 ya edan apa-apa tukang ora salah barang kok dipatekke hubungane to apa wayang kok karo tukang sandal jepit iki lho iki kunjup ning masjid. Oh. Mulane nek do ilang iki kowe kuwi ya sing nyolong. Matek dene aku. Kowe. Iya. Edan. Pedro. Pripun? Aku izin. Apa? Aku izin. Wilang bebalang. Pangelan Pati Ngastina Halya Dulma Gati pelangane Pacatata kulune nganti kala-kala Petra wilang bebalang ayo diplecani piyai petalangan cemene akae nang jauh kala-kala kowe wilang icin mulane aduh
mati kula Pak. Anoman pancen ampuh tenan boten ming klebanen dongeng ning pancen kasunyatan. Mati kula Man. Anoman pancen digdoyo. Mboten ming disebuten dongeng ning jebul Anoman prigeli ora jamak-jamak kula nglepaske tombak pirang-pirang saut buang. Anoman ngamuk mere-mere banting ngalor kidul ngetan kulon. Pecah kula Man Anoman ngamuk. Napa ya Man? Kaya nibani wong tuwa. Upama uduaku wis sirna margalayu, gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cingcalah Man. Niku pancen hukumane cing gawe ulit. Kok isa ngono, sampeyan ora nyambut gawe. Ora nyambut gawe kok kulang duwel. Kulang isol. Kok kowe ngerti? Ngerti wae lho ngono. Lah yo laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke. Nek aja ngomong-omongan niku kali laine. Lho, aku rak ya omong-omongan. Ming lambene ora ketok. Kok kulang icol. Tak kira lanang e. Lho. Tak kira wela. Paman Cengkuli saiki tepungane walok. Warok jenggulmu mlocot. Kok warok? Bewoken. Walok. Wong lagi main ketoprak kok dijak pikul. Ayo ben wong senengane dhewe-dhewe kok. Dek mati ya. Ah, Bagong kok iso mbeker. Lek ora mlayu. Sikil kok abote ra jamak-jamak. Menene. Ngapa? Duduk. Duduk kok duduk. Kurawa bubar mawet. Iya. Ngaku kalah ora? Dursasana urung maju. Dursasana maju kalah karo Anoman. Ora sangayel lho. Pak cuplek mripatmu. Ora kejem-kejem to, Gong. Kejem wae mungsuh ora kejem. Iya. Ora cuwat-cuwet ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikai kekuatane Anoman nganti kowe ngeyel ora gelem ngejak bali Kurawa. Aku iso ngamuk. Nek ming sak Anomane wae nek ngamuk dadi Girayo. Apa? Tru? Kedak sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku kleru Giralo. Omong kleru. Gorila. Ayo, udu Giralo. Gorila. Kok remet dadi kelalar awakmu. Ya wis. Hah? Ngejak gogoh. Ya wis aku tak bali. Sampai naik dhewe mulai. Kena mulai ning ana aturane. Aturane apa? Kowe nek tak undang Pati Sengkuni kowe semaur dalem Pak Guru nek ya. Kowe iki ora edan lho, Gan. Aku ki Pati. Weh lah malah marang krek mati. Iya ora mak tratap aku. Ora marang krek iki lah dadi wong menangan ya padake. Kowe nek tak timbali nek ora muni dalem Pak Guru keprok watu sirahmu. Iya. Ya, Sengkuni dalem Pak Guru, ngono ya. Jan izin aku. Aku ki izin, Gong. Ora usah izin. Antel mencelat kowe. Iya. Sengkuni
Dalem Pak Guru. Kelas piro, Lik? Pak Guru. Kelas 3. Lho, ora munggah ping piro? Mboten munggah ping 6. Apa sebabnya ra munggah? Nginjen roke buku. Kurang ajar ya. Murid kok senengane nginjen roke Bu Guru? Rok di PP Pak Guru. Oh, kita apa sengkune? Kita jepitane. Sengkune dalem Pak Guru. Iso nyanyi saged Pak Guru. Senengane lagune sapa? Roma Irama. Sama Roma Irama. Coba nyanyi lagune Roma Irama saka kene tekan kono. Rombongan kula wong anggere mandeg tak bandem bataku siramu. Lagune napa? Sakaremu sing tak apalke. Piano. Ya apa kuwi apa? Ding dong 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 ding. Pak Guru, yang ini apa namanya? Dusel Pak Guru hafal. Hus, kurang ajar. Kalau Pak Guru kok sembrono. Ayo mlaku rono karo nyanyi dusel mi. Pak Guru, yang ini apa namanya? Karo joget. Desa sampean iki butuhe napa? Nglabrak kowe. Nya. Wong kendel niku ngenten iki. Bangane teko, olu antem pisan dies klekar. Malah ngisini-sini. Sing penting gelem niku sing dadi nyatane. Nya. Mangantem. Wedi marep tak mungkur. Nya. Nggon mburi ya kena. Nggon dodo milih ya kena. Nya. Lho niku wong bebas kok. Kula ora tau omong, ora tau joget, ora tau guyu ning sing penting tandange. Maning guyu ning cantil pisan modar ra isin. Ya celekit suaramu. Nyo, ayo. Buri kok piye, Nyo? Iya wani nek kaya ngono. Nyo ayo. Buri kok piye, ayo. Lho kok ming gelis ya ben. Kaya kula niki, Nyo, dimatke. Buri kok piye, Nyo? Lho, dodo kok Nyo. Ngono lho. Ayo, iki ya Nyo ayo. Buri kok piye? Ayo. Kaya kula niku lho sing dimaci tenan Nyo. Lho iki ya Nyo ayo. Santai wae. Ayo areng apa? Buri kok piye Nyo? Buri ya mburi Nyo ayo. Isih. Ayo, ayo. Oh, menang. Yo. Hot. Tetep ngadeg menang aku. Urung tuk antem kok. Ya. Siap. As. Ayo. Rame. Ngati-hati lho, Tru. Aja kuwatir. Aja nganti tiba. Ora. Oh, gentenan. Hup, pasang kuda-kuda. Ya. Woi, ora apa-apa. Wah, ampun tenan. Ayo gentenan. Pasang kuda-kuda. Ngosek-ngosek barang. Oman mumet e. Jenenge gelut tenan ngenten iki. Ha iya, ora ana sing menang, ora ana sing kalah pokoke. Yo, pasang kuda-kuda. Yo. Lho kok saya lirik, kesel kok. Oh, yo. Aja diempet lho. Ora iki ora apa-apa kok iki. Iki men kaya dalane kok mubeng to iki. Buyer rone ya. Nya. Wah. Kula toyo kowe. Wis luput ngono kok. Kowe lah
Iya. Cengel e padake. Cengel ki lho yo. Awas ngati-ati. Ayo, toto. Pasang kuda-kuda. Iki rak palu nggo nutuki aspal to, Ben. Modar mbok men. Salahe ora. Lah kok wis ngelekar wonge. Kayane mau gayeng banget le gelut. Pandang wis tiba. Pasang kuda-kuda. Modar kowe kalah kowe terus. Golek. Luweh modar ya kowe. Trembelane nak. Rekake arep nggugah dosa sara malah keson Jambaya Kakang Prembantuna. Mamingkir Dewate, mamingkir piyambak. Cundamane aku meguru karo Hanuman. Aku meguru karo Senggana. Nuwun sewu Premban. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya menika menawi nuruti dhateng mubal-babaling nafsu mangke boten prayoga kedadosanipun. Kula aturi nyarungaken pusaka Kyai Cundamanik menika boten pantes dipun ginakaken. Menawi namung mengsah anak-anak kula, lah sepira to kekuwataning anak-anak kula. Mongko Cundamanik niku pusaka kadewatan. Bisa ditamakke lan gedhe dayane nek sik ditamani niku sak traju sak bobot karo kekuwataning Cundamanik. Lah ing atase mungsuh anak-anak kula kok sampean ngetokke Cundamanik niku pripun to Premban, ampun kaya ngoten. Kula aturi ginakaken sipating Brahmana tanduk aris ulat manis sing cipta demen tetulung ado penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Tetulung marang sak padaning urip niku sipating pendhita. Lah kok dadi sampean malah Brahmana kok mumbar marang mubal babaling nepsu. Mboten iso meper marang kamurkan sampeyan. Iki mboten sae kedadosanipun Premban. Monggo dipun sarungaken. Badhe wonten atur ing kunjuk ngarsa Paduka Premban Durna ing Sukalima. Lole kentos walu gembal manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas dadi wana. Karepmu piye Semar? Kowe mau matur karo aku yen to bakal ana atur ing mbok aturake marang Begawan Durna. Kowe arep matur apa? Sejatosipun kula menika ya bingung, sapa-sapa kepengin kedunungan Semar, sapa-sapa kepengin mboyong Semar. Mila waya rasa kula nek nganti kula nemtokke karo sewiji-wiji mongko mengke dikinten mboten adil. Menika mboten prayogi. Mula sareng kula manekung ngersanipun Gusti Mahanasa tumuntun dewa paring wewengan dhateng kula. Sinten kemawon saged mboyong dhateng Semar waton saged ngaturaken Sekar Pudak Tunjung Seta. Wujudipun Sekar Pudak Tunjung Seta menika dipun aturaken Semar. Piyayi menika ajeng kula omong slaminipun gesang Premban. Cuk ning dungkul wana dadi alas dadi wana. Ya ta Semar. Yen to pancen kuwi dadi penjalukmu aku ora bakal wegah. Sarta aku ora bakal mundur. Kelawan apa yang dadi pamutahmu ya kuwi ruba pepanggil mbok ucapake Sekar Pudak Tunjung Seta. Tumrap Begawan Durna yen kuwi kena disebutake cetha ana tukule ning jagat raya mula. Dina samengko aku njaluk pamit. Aku tak ngupaya menyang pidunung Sekar Pudak Tunjung Seta. Ya wis kelakon nggonku entuk wujuding Sekar Pudak Tunjung Seta aturake marang Semar Badraya. Kowe aja cidra ngobaya, kowe tak boyong marang negara Ngastina. Nek sampeyan sing iso ngaturake, kula nderek sampeyan Premban. Ya.
Inggih ngabdipun Anoman ugi kedah mekaten. Anoman wonten dawuh. Aku kuwi aja nganti mban cindhe mban siladan. Aku aja nganti disengguh. Yen pergawan Durna tak mban siladan nek kowe tak mban cindhe aja nganti kabeh kudu adil. Mekaten ki Lurah. Ya. Nanging wangsul kula menika tebih purukipun. Ning aku percaya karo kowe nadyan adoh. Kowe ora bakal wegah. Mergo kabeh mau mawa pitukon. Inggih mekaten. Balya ning Pancawati matur marang Bendaraku Prabu Rama Wijaya. Apa ingkang ndak suwun panjenengane mesti wis tanggap. Tumuli mengko panjenengan mesti rawuh ana ing Nusa Jawa kene. Mekaten ki Lurah. Iya. Menawi mekaten enggal daya-daya kula saged matur nursanipun Sang Martin jagat keparenga kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ki Lurah Petruk kula nyuwun pamit. Ya ngati-ati ya Man, besok kapan-kapan ketemu meneh ya sok dolan mrene. Inggih ki Lurah. Ki Lurah Bagong kula nyuwun pamit. Lho. Ki Lurah Bagong kula nyuwun pamit. Modar ora iso pulih kaya menungsa to kowe. Mbeker terus. Iki tambah ana sik, Man. Dipun utahaken mangke rak mantun dipun sogok. Engko sogoke ya, Truk. Ha kene iso omong. Oh gaya ora. Heeh, Man, ngati-ati ya sayangku. Inggih. Muga-muga kali sing sambikala sesuk kapan-kapan ki nek selo dolan ning Karang Kadempel men iso jagongan. Oh inggih, inggih. Aku kowe Petruk Garing wong papat. Oh inggih. Nggo kertu Cina. Lho. Wis togong dilereni iso ora? Iso dilereni ra? Hah? Iso dilereni ra? Tak lereni lek dadi sopir. Ya wis. Sing alim-alim wae saiki. Ora werna-werna. Ngati-ati. Anoman sing hati-hati. Nyuwun pamit Lurah. Ya aja kaya bocah cilik senggono. Ngendikake nalika saper jagung ana ing omah Karang Kadempel Siwa Badrana njaluk preruba pepanggil wujuding Sekar Budak Tunjung Sita. Nggih. Apa Gatotkaca uga kudu matur mengkono marang Punden Pandhawa. Mestine ngoten supaya apik kedadeane. Aja dikira Semar niku mban cindhe mban siladan. Sampeyan mang matur Punden Pandhawa napa sing kula jaluk. Yen Punden Pandhawa ora percaya marang aturku, sampeyan aja kuwatir. Sowan sampeyan teng negara Ngamarta kula kanteni anak kula telu Nala Garing Petruk Bagong men dadi seksi tama nek sampeyan pun tekan Karang Kadempel. Mengkono Siwa. Nggih. Kula pitados. Syukur bage Ngamarta mangke lenggah sinuwun Ndarawati. Mesti kemawon pun tanggap sing kula karepke. Den, mboten nama kula menika badhe tumindak ingkang mboten prayogi mboten, ning jujur mawon sing gumana musik teng ati kula mung para Pandhawa. Monggo anipun sapi budidaya aja nganti Semar gelo atine merga wong liya sing ngaturake Sekar Budak Tunjung Sita. Sing kula arep-arep nggih punden kula para Pandhawa setunggal sinten ingkang rawuh enten Karang Kadempel ngasta Sekar Budak kaya sing kula karepake. Siwa Semar aku nyuwun pamit ingkang atos-atos Petruk Bagong lan Garing derek aku. Monggo Gus kula dherekaken. Aku anu ya Pak izin ya. Aku nyuwun pamit tak nderekke Ndara Gatotkaca. Ya sing ati-ati Bagong. Aku nyuwun pamit nderekke Gatotkaca ya Pak. Petruk sing ati-ati rangkanono ndaramu ya Petruk nggih. Wis taken dawuh.